diombe. Iya. Mumpung sik anget. Ayem ya Bu saiki. Iya. Eling-eling peristiwa setahun sing kepungkur. Apa? Muga-muga aja terulang maneh. Iya Kang. Awak dhewe ayo sing sering sambang nang jamaati. Lho iya, iki rak wis rada suwe awake dhewe gak sambang jamaati. Sok minggu mari merono, Kang. Ledan. Monggo. Sapa? Monggo ndika mlebet. Ledan, Dik. Kak. Hah? Ojo banter-banter liri-liri ae. Ya, sajare metu tak ngocak glenon. Kakek apa sing ngocane? Ledan, Dik. Nggih. Nggih. Lah lebu kakek. Kula nuwun yo. Monggo. Ndika Kak Sudin. Apa sampian? Waras. Mi api tak buka neka. Anu nutukaken ngombe wedang niki, Pak. Oh, ngene kopi. Nggih, Kak. Niki sinten? Lho, ane ketang binek nih Kak. Oh, mbok enem ta Kak iki? Oh, cukup lho anu orang ngono. Benih. Bojo pertama nih Kak. Bojo pertama. Tang Beke wayu Kak sampean. Oh, bener jok bong-bong boleh, Lho gak bener ngono, le. sampean niku wis tuwa lang bojone kok sik enom kaya ngene. Lho, zaman semangkin Dek. Nek tak ngono tak umen aku tak ade. Oh, ngono. Kok kembali. Makai tua wong le, tapi bayangan lama nih Kak. Ya ngene iki lho. Sampeyan niku Kak aja adik ngomong ngono apa wong nduk omahe wong. Jelek yang gede. Bojone wong Jawa, Kak. Napa? Wong Jawa bojone. Nggih ring Jawa. Nggih, kula tiyang Jawa. Jawa. Nggih jauh nih Kak. Asal kula Semarang. Oh, Semarang. Pirang taun Dik rabe Kak Soden iki, Dik? Nggih enten nek gangsal taun, Mas. Oh, nek ngono lek wis pinter bahasa Madura ya. Lho, Kak. Rika saiki dagang apa? Biasa coto le. Oh, coto. Tang. Nek ana waktu aku tak mampir rono. Nah, mampir nang tang omah ta ya. Cukup bete. Mun sampe mampir nang omah aku, esuk tampek coto. Awan tampek coto. Tori tampek coto le. Awak dhewe ditampeki coto. Ngeten lho nek sampean dolen mriko. Nggih. Enjing disukani nedha iwak soto. Nah. Siang nggih soto. Sonten nggih soto. Niku wau prei ta, Kak? Lho. Prei le. Oh, nggih. Mulai kar ngomong le awake menurut ngomong sendiri kok le. Oh, terusno nika ta. Iya, Kak. Anu le, Nggih. sepure sing dawa le. Sepure sing dawa. Aku tak wingi ngomong jare Pirang rene. gerobak sepure dawa iku, Kang? Lho, sepure. Ngeten lho yu, sepuntene mawon sing kathah. Lho, lah kan iya. Janjine sing mesti lak wingi. Nggih, mboten napa-napa. Nggih, mboten napa-napa. Semangka cek buru dateng. Baru datang kocan melaju dia. Wah. Dak emah. Tapi regane nggih rega nika, Kak. Purun sana. Lagi le, senap le. Nyun sewu yu. Napa mboten angsal kurang? Niku paling murah sebab sampean delok dhewe. Omahe gedhe. Kamare 3. Pawone, jedinge barang komplit. Sak berkakase pisan enten mriku. Nggih sampean gawe kula mboten napa-napa. Karangane jembar pisan. Dak le, ya le awake peno le. 7-7 ngono gak oleh kita. Iya le, soale make omah peno iku gede sembarange cukup. Ono jero gang le kak nek gawe dagangan iku. Ngeten mawon. Nek sampean njaluk 75, tapi kula mboten gelem 2 tahun, 3 tahun nggih. Ya apa le awake peno? Ya wis gak apa-apa tapi sing setahun nyusul nggih duwe. Nggih, mboten napa-napa. Aja le. Dikurangi lah niku Kang duwe. Apa-apa. Ten, wonten. Mungkin Cek kurangi le. Kapajer kabeh. Ajer kabeh. Ya wis. Oh, bojone duweke akeh kok sampean niku. Karep kula lak engken kali kula damel tuh Mas bekas kula nggih Lho damel bekake meja kursi lho. ten kok lha niku sampean tingali. Mboten enak lak gadan sampean. Oh, mboten napa-napa pun sampean nanggep kan. Anu, Kak. Sampean dhewe. Nggih. enten keistimewaane malih. Napa Sleman? Ngene mburi Sleman iki kan apa? keistimewaan. Stewa. Keistimewaan niku enten sing luwih enak maneh. Oh, Iya. lebih nyaman. Ah, iya. Mburine omah lak enten tanduran nangka. Ngeten lak wasahe usum nangka. Nangka sing suluh niku nek bengi mesti logur. Oh. Jam 1, jam 2, jam 3 logur gedebluk. Lah enten swara gedebluk niku sampe joko.
Iya iku Le. nangka lho, Gur. Rezeki iku Dadi rezeki. keistimewaane mang teko nangka mau. Tadi nek ono kedebluk, cukupen syukur alhamdulillah oleh rezeki tak iya. Dadi gak mangan nangka, nek gak ono nangka lugur. Lah nek ndukur seng enten glondang niku pencit lho, Gur. Nek glondang, Glondang ndukure seng, ampun kuwatir sampean jukuk niku pencit. pencit. Tapi nggih nyun sewu Dik nek Nggih. joko nangka jam 1 nggih enten ono ae bojo sampean. Kok nang ucul. Iki peno titeni Lek ya. Gedebuk nangka lugur. Loneng Pencit lugur. Nek ono piek-piek tengerono Dik iku Dik. Apa iku, Kak? Dukun pijet liwat iku Dik. Sampean niku ya. Pun ngaten. Nggih. Nek mun kecocokan rega, Nggih nggih Lek. kula jaluk panjere dhisik. Hayar Lek. Hayar. Etong kan lho sing bener. Pun kebetir mau sampean nyewakaken rumah dak bulan iki pun kebatir. Tapi janji ya, Kak ya. Heeh. Umpamane sampean nggone sak wulan rong wulan sampean pindah ana kedadian apa-apa aku gak ngerti lho ya. Oh niki tak urusan kula niki. Make kula damel sejahtera jeneng lan opo niku? Nggih. Niki. Hajar Lek. Oh, sejahtera. Nggih nggih Dik. Anu Lek nggih. Nggih nggih. Kabeh, Kak. Njaluk satu wi. Satu wi juga. Sing Napa? mari nerima wis ya tak satu wi. Oh, iya. Tanda terima iku tak, Kak? Witangsi. Ah, tak iya. Kuwi tak kira. Witangsi kok satu wi. Nggih kula gakaken. Kasih. Ah. Lah wajar Lek, kabeh Lek, telar atas. Nggih. Nggih. Oh menika nggih mun kula sewa kali kula nggih 3 tahun. Niki kula bayar kabeh. Nggih. 7 ping 3 Lek. 75 Kak. Ah, iya, 200 Pitu lah. ya pitu sampean niku. Durung-durung entet 5. Niki witangsine, Mbok. Nggih, Lek. Sepunten nih, Dek. Nggih. Kula mboten sekno Lek jempol nggih. Oh Oh, nggih. mboten napa-napa, Kak. Jempol. Nggih, nggih. Mangane kula nek basa alun naswa mboten saged kula. Ayo, Kak, jempolan pernah iki nang plekno ngono lho. Jempolan sikil apa jempolan? Jempolan sikil. Jempolan ini, Dik. Jempolan tangan iki lho, Kak. Sing kiwan niku lho, Kak. Ndak enak jempol sikil, Dek, gede menggo, Dek. Iku niku. Sampeyan niku lho ono ae, Kak. Oh, biasa gejek nika. Pon, nggih. Nika bula mantun maju Dek sampean nggih. Nggih. Mulai Nggih, tanggal Kak. 7 nika bula pindah di kantor. Nggih. Nggih. Nggih, nggih, Pun Kak. nggih yo nggih kula Monggo, nyuwun monggo. nggih, Nggih. monggo. Pon, sakala nggih. Ayo, Kak. Monggo. Jalan, jalan, jalan. Yuk, yuk. Bisa, Jen. Loh, Waduh. kok nang kene sampean? Lho, katene blonjo ya apa? Iki mau aku ya teko pasar. Ijenan ta? Gak, ambek kakak Lho, sampean. endi Kak Sudin? Sik iku mampir tuku cet. Gawe Tuku cet. ngecat iku apa omahe cete ya wis rada elek, jange tak Oh, Mas endi? Ya Mas sing tak nggoni iku. Sing ati sampean kontrak iku ta? Ya wis tak kontrak cuma cete iku lho kok kurang nyocoki ati. Sido yuk. Sido. Piro setahun yuk? Setahun 75 lah aku ngontrak 75. kono iku 3 tahun. Wadah. Durung ngerti sampean iki omah iku. Lho, apa sih? Lah, wis. Ndi sih Kak Sudin? Suwe ta? Sing kok dilungkas kok lho sik. Aduh, tulungi po Dek iki, Dek. Lah iya Kak. Waduh, bener iku pas ninggal tok ae. Lho, Mangkano gak dodol. iki tak yo anu Samirun. Lho, Samirun Said. Oh, Said. Waduh, Lek yo sepurane segede Lek lali wae aku. Mangkano wong tuku balik kabeh mau. Heeh. Dadi nek sampean gak dodol ya. Rai, Dek, Rai. aku tuku cet, Dek. Apa? Cet. Cet. Cet kok Hah? cet. Tak iya cet. Panjene orang tak mesti ya. Jadi ngoring ya tak mesti. Dik. Pada sing kebelet cet. Pada sing kebelet cet. Pada Kayak boleh sing kebelet cot. kayak ngecat omah sing katin sampean kontrak Mari iki ta. ngontrak iku, Dik. Piro setahun? 75. Ya to le mari. Sampean seneng mbek omah iku ya. Oh seneng, Lek. Apa sih wong omah kamare ya telu jedhe ngono. Wis sampean delok wisan. Wes lek Ya, cocok. Oh. Malah rezeki tok Dik gedebuk nongko.
Angklontang to lunggur piek. Lho iya, pancene mburi omahe iku ana wite nangka, ngarep ana wite pelem. Saya rezeki tok iku. Aku tau nggon kono. Tau tak kontrak iku, Cak. Lho gak kedesre. Tak kontrak iku malah 2 tahun, Kak. Hah? 2 tahun. Awake belum tahu kontrak aku. Lho, gak sampai 2 tahun, cuma tak lakoni saulan tok aku melayu. Lah kok Lho keplayu. Lho, sampean durung omahe iku. Lho omahe yo apik kok. Lho, takoni, lek omahe apik, tanahe atik luas ana kebone ya. Kamar mandine lengkap, ruang tamune. Cuma sampe durung ngerti. Wis ta lah. Iya ta? Nijak aku ini lho tak ngene iki. Sampeyan niku lha apa sih kok ate ngomong ngono? Untung awake bengi aku kepelayu, temen. Oh masuk angin menoh ae. Lho kok masuk angin. Apa li? Apa? Aku bareng nggone kono ono saulan. Apa ana saulan apa? Mengkoro citokku. Bojoku ya, ambek anakku. Anakku lho. Bengi jam 10 jam 10 to. Nangis, njerit. Porik. Lho kok porik lho. Lah ya porik nangis ae. Ya gak bojoku. Oh gak anakku tok. Salah beno iku tak anak beno. Lho. Beno kok ngombeni bojo beno. Bojo kok diombeni. Anak beno iku. Bareng jam 12. Bojoku lho girap-girap. Jerit. Nglendur. Lho, kok ngelindur. Lah apa lho? Lah nglendur, Dik. Bareng isu. Nek wong wedok bengi jerit iku ya dicokot ambek cilana. Lah kok ngomong ngono. Bareng Kak ya, isuke anakku panas. Panas. Terus Bojoku awane ya wek panas. Terus tak konang dokter. Mari toko dokter waras anak bojoku. Terus loro maneh. oleh apa iki? Lho, bengi ki lho. Bojoku njerit maneh. Wis aku gak nrimano aku. Rungokne ta, Cuk Su. Citokku mengkoro Kak. Iya, Lek. Barang aku nang ngono wong pinter. Takon. Apa? Aku anakku tak jak nang dukun. Bantu kok dukun aku diceritani. Wah, lek ngono Mas sampean iku gak ngena. Wah, mosok, Pak? Iya. Wah, bareng aku mule kono mbek bojoku, Kak. Apa? Kono mbek bojoku aku. Cerita ngene-ngene, terus wis meneng ae aku. Bareng bengi jam 12, aku tak buktikno ngono. Ana apa, Le? Ana apa ni? Bengi yo. Ana apane? Buktine mang lho ana apane? Wis aduh. Bareng bengi jam 12 ku yo. Ono enak sih, ono apa? Karo kabeh uluku. Kak, ono apa nih sih, Kak? Ono wong wedok, yuk rambutnya dawa, diore. Masa? Terus ngomong, "Ndi anakku, ndi anakku." Aduh, mengkoro kabeh aku. Apa iki nek omah sing dinggone awak dhewe kok ono Ndak percaya omonge sae Wis ta iku. Bareng ngono Kak ya. Wong iku mau nidok anakku. Anakku iki lho dicidaki. Wadah bareng ngono aku wis ojo diterusno Kak. Ojo diterusno. Apa mari? Ojo terus ngontrak omah iku wis. Aduh, Dik Said, masalah nyewa omah iki urusaku ambek urusane bojoku. Peno jolok melok soal iki. Ya wis lek ngono ya. Aku ya gak aru lan apa-apa. Pokoke perlu tak kandhani lho ya. Lek gurung ro buktine ta, Kak? Aboh, peno iku ya ngono. Njok percaya mbek hayul iku. Lah engko nek peno iki budal dodol bengi, terus aku sing diwedeni ya apa? Ono apa? Ya kuwatir. Pokoke sing penting awake dhewe urip ana makono tentrem tak ngono, Lek. Yo ngrek kena mangsat, yo. Mulai yo. Ayo bali ae wis. Ket sore mang. Loh, awak siyak-siyak jitok iki rasane mengkorok ana apa sih iki? Kak. Kak. Apa, Lek? Ojo ado-ado, lho kene ae apa? Yo, kakek. Aduh, aku ki wedi kabeh iki lho. Awakku iki lho biasa gak tau siyak-siyak kaya ngene saiki kok. Ki noto dagangan. Siyak sih, Kak. Ki noto dagangan kanggo meneso. Perkara dagangan sik meneh Baba wis tinggalen sik. Ono apa, Lek? Delok entah. Mbok iki lho aku pikirku kok gak enak ae iki lho. Oh,
Yo percaya ngono iku bener turu ae bener iku. Ya turu mek peno wis dadi siji, sak kasur. Lho kata sisi siapa wong bojone, Dik? Gak ngono, biasa ae peno iku aku peno tinggal turu. Kok mek ongkep, men tak ongkep ya kumpul, Dik. Kok bener iku. Wong ambek bojone kok turu dhewe. Gak ngono, aku iki wedi kak temen kok iso lho. Lah. Itu ditinggal lho aku lho. Iya. Moro-moro ana perlune tok. Wah. Lho. Aduh aku wedi aku. Perlu tak ngomong, Alek. Turu sele ya. Aku tak noto sate. Gak kena ae. Hah? Kena ae aku wedi. Waduh ya aduh. Wedi aku, Kak. Oh, ndak apa wis. Iku tutup ana wantal mripate iku. Aduh, Kak. Aduh, apa iku? Aduh, aku. Ojo hati-hati. Kak. Anakku. Kak. Iku suaranya apa iku? Kak. Aduh, wedi aku. Lek. Moka lek kamare lek. Dan minta tetung ring dua. Labeng totop je. Moka lek. Lek. Labenge moka lu. Dak lemah. Kamak ring bine gelek. Loh. Pasal dia teng dia. Kamak ari. Waduh. Iya cari ring takok ring repot. Alah ene mengeng kok dia. Pokon sing penting sing di rumahnya kebelet ketebuk nongko. Nongko kebudi. Jadi sodin. Tidak tahu apa-apa. Hah. Wah. Dong có tao đi có tao đi anh siapa Gak ngono. Untiane lho karepe apa? Wis ngerti kemanten anyar ditinggali ae. Barekan sampe yamene durung mulih lho nang ndi tak ngono. Nggak wis kadung sugih. Derajat gak kena semono. Iki koran, maca koran cek berita. Gak ngono kon mau jemono kene iku. Lho, gak ngonone, aku masih sampean rasane mang lek ya krungu. Lho krungu kon. Iya. Lah kon iku teko ndi bengi-bengi ngene iki? Lho, ya apa sih? Gak ngonone sampean iku gak ngrungokno ta aku ngomongku mau. Lho, apa? Aku lek wis pamit. Pamit nang ndi? Arep arisan. Kon iku arisan ta paweh? Lho, kok iso ngomong kaya ngono sih? Nek arisan iku jam 7:30 utawa jam 8 mulih. Iki sampe 7:30 iku blakrak nang ndi? Lho, ya ngene iki lho aku lek wis ngomong. Umpamane nek kono engko ana kegiatan, berarti ya suwe. Nek gak ana apa-apa ya mesti dilu wis mulih. Wis kono gekno mie. Gak ngono sih. Ya lu ngombe mbok ya omang njukuk dhewe nang mburi kono biasa njukuk dhewe. Diarani kemanten anyar iku, Dik, kudu ngerti. Ngono lho. Barekan ya kon iku meneh tak kandhani ya. Kon ilinga sadurunge dadi bojo barek aku, kon dodol jajan, gelungamu sak keceput. Lho, bareng saiki kon dadi bojone wong sugih, gelungamu sik sak keceput. Mbok sing maju cecok, Dek. Wah, dah. Sampean aja adik macem-macem buka rahasia. Lah aku masih dodol jajan gelung aku sak keceput. Lah sampean yo gelem ngono ae kok. Barekan kon masih sayak ya ngono masalah. Nggih sayak ngono iki opo? Mbok sing maju titik ngono, Dik. Malah wis sembuh cati balik-balik dicacati ae. Gak ngono sih. Sampeyan niku lha apa sih bendina maca koran ae gak mblenger ta opo iki? Lho gak ngono, maca korane cek ngerti kemajuane jaman. Alah.
kepingin ro kemajane jaman sing ya apa maneh. Lho, iki kon ketinggalan jaman mangkane. Sak masak yang ngono kon iki. Mosok aku 3 dina kon antar jangan bung ae. Sesuk lak metu oyote aku iki. Lah marine wong aku iki gak iso masak apa-apa sampean kongkon masak sing aneh-aneh. Walah wis apa anane ngono lho dadi sampean iki aneh-aneh. Wis bengi kono nang sal-sal nang turu kono. Aku tak turu ya. Lah sampean gak turu? Sik tetep maca koran ta? Aku tak tututi. Ojo ade suwe-suwe ta sampean niku maca koran kadang-kadang sampe bengi gak turu. Iya, Dik. Wis nek ngono aku tak turu sik. Iya, aku tak nutuk maca koran iki lho. Kok pancene kemanten anyar iku. Wong gak ngono kok. Ana asu mbaung sih, Rek. Ular-ular wong kuno biyen jarine nek ana asu mbaung iki mestine ana memedi. Lho. Sitok kok merinding-merinding. Kaya gak ada. Kok moko. Yang reken. Aku Sawitri sing teka jam sampean niku lapo? Tangi yo. Sampeyan iki lho. Sik. Lungguh. Kon gondoruwo ah. Gondoruwo lah lapo aku lah bojo sampean sih. Engko dhisik. Gak ngono nih sik kok dhisik babakno sik. Ono apa napa? Gondoruwo diko. Gondoruwo dengkulmu ngono. Diko sinten? Diko sinten? Nggih. Sampeyan iki apa sih? Lawang aku RT ne. Panggling sampeyan iki. Sinten? Pamong ini. Oh, Diko Pangot ah. Pangot. Anu sini, Pamong. Pamong. Sik Cak Di sik ta. Nyun sewu Pak RT. Napa? Niki wau sampean keleleng napa kok semerep nek enten rame-rame niki wau. Mlaku. Pancen wayah ini wis wayahku mlaku kontrol. Niki nek ngoten kleresan Dik rungokno ya. Ngono sampeyan iki nek apa kok gero-gero iki? Biasa. Iki mah gak aku tunggu ya. Lho, iki mau ya apa sih? Ngeten lho, niki wau Pak RT. Lak tilem ten kursi mriki. Lah gero-gero kula kaget wong niku wau kula tilem ten jero kok. Alasan manten anyar iku biasa lek alasan gero-gero. Iku ada apa-apa. Mboten ngoten kok. Sakniki ndika kula kandhani nggih. Niku wau mantun bojo kula kenen tilem. Kula niki nutukaken maca koran. Nggih. Lah kula nggih rada ngantuk. Terus mboten ngoten riyep-riyep krungu asu mbaung nggih. Asu mbaung. Wayah bengi biasa. Nggih. Heeh. Lah mboten ngoten bareng kula sliwut ngoten kok. Keturon. Krungu swara. Lah swara niku mboten panggling. Nek swara niku begase jeragan kula, Bu Sawitri. Malah ngomong ngeten. Jamaati. Ndi dhuwitku? Dhuwitku lho sampe niki dhuwit sampe. Mawon. Aku dhuwit sampe kena aku. Kabeh kena ndika pek. Dhuwit piro iki kena aku? Niki koran iki koran. Lho, mboten sing niki dhuwit iki dibuntel koran iki. Oh iya. Pak RT kula dhewe niki mboten sempat pasal usule. Sawitri sapa? Jeraganmu? Sawitri niku bekas jeragan kula. Lah waktu semonten niku digenggen mantuk, nggih. Donya sak menten iki sing nyukupi mrika. Wonge saiki nggih ten griya mrika. Sawitri ana mangkono. Malah sakniki pun pindah kula mun semerep alamate. Sapa sing pindahi? Nggih, jeragan kula niku. Jeraganmu lanang? Nggih. Nek ngono, ayo terno nanggeni papan dununge. Lah, Bu Sawitri niku pun pejah. Mati? Nggih. Mati ning ngene iki? Nggih, ten griya mrika griya lawas. Kon sak bojomu ayo melaku. Ngoten ah. Ayo. Nggih, monggo. Stop. Dhisik. Dhisik. Aku iki pamongmu. Kon gak manut bare aku. Rungono dhisik. Ngajar iki. Iya. Kenek awakmu bertindak kaya ngono tapi salah. Neno dhisik. Nggih. Tak bodohane wong. Pak Karto. Nggih kula, Pak. Bojo sampean ndi?
Lah niki napa? Kula. Niki rakyat kula. Ki bojo sampean. Nggih. Ngerti lek penduduk kabeh saiki umek nggone njaba ate ngrutuk omah penuh, ate ngobong omah penuh, ate ngepuki penuh. Dereng ngertos soal napa Pak niku? Ojo mukir maneh. Akonono terus terang. Akonono terus terang. Sing diakoni kapan sih? Napane Pak? Kula nggih nembe niki kenal bapak. Oh, pancen Riko saiki jian kenal bare aku. Tapi kabeh para penduduk, kabeh wong sing kontrak omah kene padha ngerteni. Nek omah iki ana medine sebab ana wong jeneng Sawitri peno sing mateni. Terus sinten niku Pak? Dhisik, Nggih, ayo. Dhisik, aja yo. Ayo. Pak, terus sinten niku? Nek peno katik mukir maneh iki ana saksi hidup. Nggih sinten saksine? Kanggo tanda bukti. Maju celuni kok. Maju. Pak, nggih. Bu, jamaah iki. Nggih niki terang-terangan mawon, kula kalih bojo kula niki diwedeni Bu Sawitri mawon. Terus kok bongkar nang wong liya rahasia iki? Kula bongkar kalih Pak Pamong niki. Niki bojo kula. Nggih Pak, kula akeni terus terang Pak. Rakyat kula niki mejahi pembantu kula ingkang sampun dados bojo kula. Naminipun Sawitri Pak. Pancen bener. Nggih. Mbok akoni terus terang. Nggih. Wis diakoni dhisik ya, aja sampai bertindak ya. Wis ngene. Rene Pak Karto wis ngakoni kuburan Sawitri napa ngerti? Wonten lebetipun griya, Pak. Jamadi ngerteni? Semerap nika napa niku kamar nika? Sik ya, para pini sepuh kabeh. Mene utawa mben kuburan Sawitri disampurnakno. Nggih, Pak. Dene Pak Karto barek bojone, ayo digawa nang gone kantor polisi. Nggih.